lingsiring ratri abyore kang lintang kumedhap titi sonya tengah wengi lumrah gandaning pos pito kareng waning pudyan nira yen kembange kembang menur siler ganto kang winuwus munggel ing kawidatan kawursita panandang ingkang sampun tinampi dening pepatih Ngastina Raden Gandamana Raden Suman ingkang sampun ketingal bingah-bingah ing penggalih rumaos unggul jurite kondur arsa matur wonten ngersanipun Sang Prabu Pandhu Dewayana kinocap ingkang wontening kasatriyan panggombaan rayi kadanging Prabu Pandhu Dewayana Raden Yama Widura Raden Yama Widura dipun dherekaken Tripanakawan Kyaning Lurah Semar Bagong lan Besut anggoning padha suka parisuka lakae sarunging jagung pancen nyata hematinan pancen tresna ora gawe kala granati kuciwa insanya jalanila yes ini sarung
kene dole. Jalali lo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kadek limbuan Zut kadek Pak. Langsung goro-goro ngono. Ya. Gong, apa mau? Ayo matur kesuwun marang panjenengane Bapak Lurah. Sing wis percaya marang awak dhewe sak rombongan. Ya. Pak Lurah enggal ingkang ana ing Kelanting Sari, Kecamatan Tarik, Sidoarjo. Ngono ya, ya. Bebarengan karo ingkang garwa sing wis padha sepakat gawe tasakuran gedhekno rasa syukur ana ngersani Gusti Allah Ta'ala supaya mbarokai oleh keplekat utawa dadi kepala desa utawa dadi lurah ana ing Kelanting Sari kene dole. Alhamdulillah. Muga-muga barokah ya mo. Tak jaluk sing rukun ae Pak. Apa? Rukun. Sing biyen masih dudu pendukunge ya ayo dijak rukun. Sing biyen gak milih ya ayo saiki dirangkul bareng. Aja nganti semon-semonan, aja nganti geger. Aja niru kaya nggonku. Apa? Mara tuwa karo mantu ngene nek siji pilihan sampai 5 tahun gak wawuh. Tangga ya ngono. Atik cidek siji milika siji miliki sampai 5 tahun ya gak sapan. Ndondi ku nggonku nggonmu lho. Aja ditiru. Kelanting Sari kene ayo dijak rukun, sing ndukung karo sing ora ndukung ya ayo dijak rukun dirangkul karo panjenengane Pak Lurah bareng-bareng ngono ya Syut. Nah iya lho Pak. Tapi yo gak gampang nak dadi lurah saiki ku anggitmu. Anggitmu yo gampang ngono dadi lurah saiki. Yo gampang sih mo. Saiki proyek teko ndukur lho. Anggitmu yo terus gak diwaspadai teko ndukur ta. Jare wong korupsi ku nek atik
berjamaah gak popo. Jari sapa Pak gak popo Pak? Akeh wong sing di klambeni oren nih kok anggit sampean lho. Iya. Encene dadi pejabat iku saiki ya hati-hati. Hati-hati Pak, temen hati-hati. Ndak pangon aku lak nyalon lurah. Lah lha pokon gak nyalon lurah enak ndalang. Kita sinden ayu-ayu. Kaya ngono ya Caya. Oh iya. Ambek maneh kon nyalon lurah iku apa bandamu saiki nek gak miliatan gak dadi jarene. Ayo temenan ya Pak. Lulusan apa kon katene nyalon lurah iku lho. Ya gak kena dinyek ngono Pak, wong jenenge wong ku derajate dhewe-dhewe. Ngono lho. Masih sak seniman ngene umpamane pancen dipercaya wong akeh lah ya sing penting lah ya lobine. Saiki sing penting lobine. Ana wong nang warung dikumpuli, dijak mangan bareng, dijak ngerokok bareng, dijak ngopi bareng. Iku nek durung dadi, nek durung dadi. Nek wis dadi gak metu belas. Waduh, iya. Wis ya Nak. Gayo panglipur. Syukur ana ngersane Gusti panjenengane Pak Lurah sing wis mengkoni derajat, sing wis diplekat, sing wis kabeh tanggal 29 iki mau sing wis disahno minangka pengayom sak kelurahan Kelanting Sari Kecamatan Tarik. Matur nuwun. Wis muga-muga cocok Nak, muga-muga cocok iso nyembadani marang rakyat kabeh. Pancene wong kudune ngene kok Nak, nek wis dadi lurah iku kudu duwe obyekan dhewe nek ana njaba. Lho. Carik diwongno. Pamong diwongno kabeh. Lurahe nyambut gawe nok njaba. Lho. Ngawasi ana njero, proyek ana njaba ditandangi. Nek oleh wulu pawetu utawa rejeki teko njaba disok ana desa kene diamal-amalno karo rondo-rondo sing wis sepuh-sepuh, anak yatim piatu. Wah, tambah berkah, tambah barokah kaya ngono Nak. Wis berlaku jare Pak. Lah iya ya wis ditindakno ket biyen ngene iku lho Sud. Wis ngono iku. Wis gatek dielingno wisano. Wis sepakat jarene karo Keng Garwa ya ngono karo Bu Lurah wis sepakat. Ya wis. Wis Nak, ayo Nak. Nembango sing apik ngono. Mangono titipan lali janjine. Oh. Aku sik eling ae iki Mang. Lali janjine tapi langgam. Lali janjine tapi langgam. Nah. Penyuwunane sapa ya klebu dulur-dulur sing ana ing Kelanting Sari kene ngono. Mbok cacakmu amor iki Mang njaluk lagu apa iki Mang? Ngono ya, wis. Aja wis barang arep jare ngono. Suarane sapa moh Aja njaluk Mbak Tarti. Mbak Tarti mau wis rupane ngenyah kencur terus. Iya paham, adem-adem ngene iki temenan wis temenan. Temenan adem-adem ngene iki. Gaekno Nak lali janjine ya, tapi langgam. Ngono lho. Engko nang dindandutno. Langgam. Langgam. Suarane dulur-dulur sing sisih kidul ae jaluk dhisik. Kidul ae dhisik. Iki lak kidul sik. Ah iya. Kidul. Pun, monggo melek kabeh kok. Nggih. Iya, Cah. Lali janjine langgam.
Suwantenipun sinten monggo sing penting sisih kidul. Sing atine cuwacak. Tatak kok cacak lah ya tatak. Wis keturutan ngene lak lowek kok ngono yo. Ada temenan. Temenan. Wah iya. Segower ngono mau. Gak seger apa ngadepi kaya ngene. Ha iya. Lah nggih. Atik warnane terong niki. Oh iya. Ngenyari Siprek kok. Nah nggih ditunggasaken dalange. Dah, Pak.
Alhamdulillah lho. Sak langgame sak ndandute Sut. Waduh iya. Sedengan Pak Yamin iki terus langgam sak ndandute. Nah iya cocok. Pengiriman liwat SMS wake Pak ngono ya. Kandakno yen pancen dalu iki di streaming karo dulurku lanang lan garwane. Awake sing cuwilik iku. Iya. Wah. Cuwilik. Permana Official One. Nah. Sing nyetel Permana Official One. Terus lettinge Laduni Pak. Laduni. Wah. Pendeke. Dibantu son saka panjenengane Pak Lurah kanggo suara keluar jos. Pentas maneh kapan? Tanggal 13 Pak. Kandhanono makna. Nok endi Pak? Nok Sedayu. Universitas Sunan Gresik. Lawake Cak Kirun CS. Sakmarine iku terus pengajian lan sak pinunggalane. Gawene apa? Gawene Universitas Sunan Gresik. USG Universitas Sunan Gresik. Nah, iki sing karepe kanca-kanca ngejak latihan mbuh dinane njaluk Senin. Nah. Sepakat Senin ya Senin, nek Senin kabeh. Nek Senin berarti budal isuk. Nah. Budal isuk. Latihan nang ndi Pak? Nang Genteng Kali Surabaya, Taman Budaya. Iya. Latihane mrono Sut. Ngumpul ana Karangasem ngono. Iya, aku tak sewakno elep. Karo sing nek gak mod tak tumpakno trek. Hebat jare iya. Wis nggih sepakat dina Senin nggih. Esok. Tuh. Gak iya ah. Bundel nying seti tak kandhani. Nah, ngono lho. Ana sing Senin gak iso, ana sing Rebo gak iso, ana sing Selasa gak iso. Nah, niki. Nggih. Pak Lurah sajake iki utawa lan dulur lanang nyuwun kangene ati, Bah. Nah ya, kewangen wisan. Iki kelebu dulur lanang ya. Gusman Slempit nyuwun sholawat tombo ati kur bersama versi Samboyoan matur suwun. Uga iki sugeng dalu Pak kula ki dulur dhewe nggih Mas Mojar Mojosari Mojokerto nyuwun kanca rombongan hadir sak Mojokerto niki sami hadir nyuwun tembang wisa tresna matur nuwun tembang wisa tresna nggih sugeng dalu Pak Dalang kula saking Ndodokan nyuwun rengu matur nuwun nggih ugi menika saking Mojowuku Gus Udin nyuwun telo rambat gending menika kakintunaken sedaya pandemen matur sembah nuwun. Nah. Wilujeng dalu bapa kula Pak Rus menawi wonten wedal nyuwun lagu Andai Tak Berpisah. Kula tak duet kalian Mbak Widuri. Nah. Andai tak berpisah. Oke. Dilayani kabeh nggih.
Dilayani kabeh gak wayangan. Wayangan kok lah apa gak wayangan nggih. Kon monggo. Nggih nyacak. Sabar sing nggih Pak Amor. Nggih. Kula tak nyacak Pak Rusmin saking pundi dadapan nggih. Iya, dadapan nggih. Parengan nggih, parengan. Nah. Karo nyacak sindenku sing widuri. Widuri. Elok bagaikan nggih. Panyuwune mang apa? Monggo, Pak. Pak Rusmin. Ah iya. Iki dulur blanglor tapi kandel. Nggih, monggo. Ah iya. Semangat-semangat ngene aku seneng wis pendeke. Mbak Widuri. Wilujeng enjang Pak Rusmin. Ayo wis, sampean kancani Mbak niki Mbak. Masuk. Pak Rus, tasik tedas samonten niku. Tasik tedas. Tasik pepek kok nikune. Lah iki tedas ya. Jenengan niku lho, tasik tedas. Ya. Waduh, kula sing wedi. Sendek. Pun mau usah repot-repot. Enggak usah repot-repot sing akeh mawon. Wah iya. Sarate. Nggih. Napa wau Pak Rus pamundhute? Andai tak berpisah. Andai tak berpisah. Wong sakniki dereng berpisah wis ndolek maneh ngono lho. Lah iya. Niku lho tiang-tiang niki. Terus pundi musisi? Siap nggih. Ayo. Andai tak berpisah. Monggo. Lancar. Nggih. Lho ditutup malih. Mungkin wayahe nyicil ibu. Iki lho disoting. Nah, sing mesra iki lho Pak Rus. Sugeng dalu Pak Warjo. Esa mesut ya. Jangan kau sangka aku bahagia karena diriku masih sendiri. Jalani sepi karena tak ingin menikah lagi. Egoku dan egomu tak mengalah, ingin menang sendiri. Yang putus di tengah, apa mungkin disambung kembali? Andai tak mengalah di antara kita, mustahil bersatu lagi. Kedua bukan ku ubah, kasih sayangku padamu tak
Egoku dan egomu tak mengalah, ingin menang sendiri. Maestro Nada. Yuk. Ayo Pak Yan. Sendiri tanpa cinta, semenjak kau dan aku berpisah. Jalani sepi karena tak ingin mencari ganti. Andaikan kita dulu tak berpisah seperti ini. Egoku dan egomu tak mengalah, ingin menang sendiri. Yo. Ada yang putus di tengah, akan mungkin disambung kembali. Andai tak mengalah di antara kita, mustahil bersatu lagi. Demi waktu kan ku ubah kasih sayangku padamu, kasih. Walaupun ku coba menghentikan rasa, dirimu takkan terganti. Andaikan kita dulu tak berpisah, takkan seperti ini. Egoku dan egomu tak mengalah, ingin menang sendiri. Andaikan kita dulu tak berpisah, takkan seperti ini. Egoku dan egomu tak mengalah, ingin menang sendiri. Matur nuwun Pak Rusmin. Matur suwun. Eh, Alhamdulillah. Saka parengan dadapan Bendung sae. Sip. Nggih. Kari pamunduting Pak Amor nggih. Nyuwun kangeni ati nggih niki Pak nggih. Kangeni ati. Wis kangen temenan karo kesenian Jawa klebu wayang Purwa. Nah, ya. Nggih, Le. Sisil lor nak. Ayo sisil lor. Sisil lor ya. Telu bareng Sulis karo Cynthia, karo Ajeng. Bareng ya. Si Mas, gaekno Sekar Sari Mas, aku kok kangen Sekar Sarian. Gitu. Nek gak di Sekar Sari ngono gak kompak ya. Masuk, ayo nggih. Iya Mas. Sekar Sari. Selamat malam. Kami grup dari Maestro Nada menampilkan
3 artis. Sulistyowati Sri Asia, Sentia Dewi, Ajeng Putri, apa jut panyune mau, panyune dulur lanang mbokong aya. Kala wau ingkang dipun suwun kangeni ati. Oh, kewangeni ati. Nggih. Nggih wong mbokong. Lis.
sing kidul Yut. Ah iya, Pak. Tak dekne bareng. Ah iya. Sing kidul didekno bareng. Ah iya. Ana penyuwunan telu apa ae. Rengu. Heeh. Ana penyuwunan maneh apa iku? Kesik tak wacane, Pak. Iya, wacan dhisik cekak lali. Heeh. Ana rengu, ana tombo ati kur bersama versi Samboyoan. Ana meneh sing teko Mojosari, Pak, grup Mojosari napa? Tembang Wisa Tresna. Nah, iki digawe telung lagu iki digawe bareng tapi dikeroyok sinden 5. Nah. Ya, 5 ya. Ya. Jumenengno, Mas. Nah, ya. Kompakno, Lur. Nah, iya. Sigrano, Dulur. Nah, monggo, ayo. Kanggo njenengake dulur 5. Monggo, sigrak. Saking lemu-lemu nih sampai gak mot. Buatan Pak, niki lumpun tali-tali. Alhamdulillah. Niki sone sing terlalu besar mungkin. Ja. Niku sing salah sone. Napa gonge nggih sing salah? Kegeden gonge. Boten sitok niku angkur-angkur ndukur son niku sitok. Oh. Berarti sing paling alit. Mbak Ini. Niki mau napa Bapak? Enten rengu. Rengu. Enten tembang Wisa Tresna. Wisa Tresna. Terus tombo ati ya. Tombo ati. Niki dipilih ngoten ta Bapak? Wis pokoke gunakno telu iku. Oh, sedanten. Berarti gak pilih kasih ngono lho, Nduk. Nggih, monggo dados. Iya. Monggo dipun wiwiti.
wae. Monggo pundi sing riyin, rengu ta Mbok Ati? Nggo dulur dodokan kalian dulur Mejosari.
Yo Spesial buat bos ketok. yo wis ya Sud kabeh ya Sud. Oke. Ana kurange ora awak dhewe nglayani njaluk sepuro ya Pak. Iya. Wong urip iku gak ya luput saka kesalahan. Iya. Iya Pak, Pak D. Ndara panggombakan Yama Widura. Iya Nak. Iki lak ya putrane Ndaramu Wiyasa. Bener mo. Anak sing nomor 3. Ha iya. Mari Destarata terus Ndaramu Pandu terus Yama Widura. Nah. Doen kabar napa nggih Gus?